yuswa kang layon dene roe kang ilang memanise wadayanira layu kumbal kujem rahnyo maradhani Datanono kang gumana musik sak lebeting manah nenggih jawating kayiwangan Suwarga Dahana ing kayiwangan Dresila geni nenggih Sang Budhawaka ya Sang Hyang Bathara Brahma prasasat pepes ayu tapi sira risang Bathara Brahma mastra lungset ing sambiran sarahmu ing lautan amenggalih kawontenanipun kang putra kekalih nenggih Sang Dewi Dresanala ya Sang Bathari Dresanala kocap gancang ing carita pegat yen rani bali dhateng praptanira ingkang putra kekalih yen paring pangandikan pungun-pungun tiasira risang Bathara Brahma sinambi kuwur tias bali uring Sang Budhawaka wae Dresanala anakku Cahayu anakku ingkang tusulista ing marni Dresanala nuwun sewu Kanjeng Rama ukulun sanget boten nyinten babar pisan bilih paduka katuran raos menganing panah ing atasipun paduka Kanjeng Rama satunggaling jawata parandene taksih ketaman sisah nun mangke Rama pukulun kepareng paring jawa dhateng kula menggih menapa ingkang kedah kula lampahi murih saged angen-engen ing penandhanging batos paduka Kanjeng Rama pukulun nun mangke Kanjeng Rama kang putra Punarjuna tadah padunung menapa saking agenging dedosanipun kang putra ingkang kula sandhang menawi tetela mekaten kula sagah upaya sarana manebusing kalepatan duh oh alah anakku kowe saiki wis ngandhut Dresanala
Kowe saiki wis nggerbini, kowe wis nampa pasihan ingkang akarya jagat. Minangka woh katresnanmu nggonmu omah-omah karo Janaka. Dewa wis nitipake wiji tuwuh ana ing padaranmu nggih. Trisana lho. Inggih Kanjeng Rama. Mestinipun Paduka badhe remen menawi mboten dangu malih kula ambabar putra. Iya. Kacarios bingah-bingah ing titah punika menawi momong mantu ngemban putu. Lajeng menapa malih ingkang dadosaken sambiyaning manah Paduka satemah. Paduka nandhang sungkawa kang mekaten menika. Kanjeng Rama pukulun. Walah. Nggih anakku Trisana lho. Anakku nggih anakku kene ya nini. Tak jlendrehi tak jarwani. Kowe kuwi wong wadon. Wadon kuwi saka tembung wadu. Wadu kuwi teges kawula. Wong wadon mono tumraping wong kakung utawa tumraping omah-omah duweni kewajiban ngawula marang guru lagi ya kakunge. Kula kang saka kuwi aja kena sinebut estri. Tegese adeg-adeg. Wong wadon kang wis winengku ing kakung mono. Luwih-luwih besok yen to wis peputra. Jeneng kita tetep bakal dadi adeg-adeg ing dale Wisma ya nggih. Krana apa? Ya mung wong wadon kang mengkono iku ya kang mangkono mau. Inggih tansah gula wentah marang putra rumeksa rahayuning kulawarga. Inggih Kanjeng Rama. Mugi-mugi dawuh Paduka ingkang kados mekaten menika kula wau saged sumbering lali. Aku mau ngelingke karo kowe ya nggih. Aku mau ngelingke, aku mau ngemutke. Deloke sing padha ora mangerteni dikira sira kuwi lali karo kewajiban. Mongko ngene. Jagat iki wis padha nyekseni yen to anggonmu dumunung ning kayangan swarga dauna iki mung merga lagi kadem garwa marang anakku Nini Betari Dresana lho. Sarene ana sing dakwa yen to Dresana ya bojomu iki dadi jalaran nggonmu nindakake kewajiban. Nggonmu lali nindakake kewajiban. Mula kang saka kuwi Janaka. Coba. Babakan iki petungen. Babakan iki penggalian. Yen to ngasih jeneng sira, jeneng kita kesuwen. Mapan ana ing kayiwangan swarga daana kene. Kejaba kowe diarep-arep karo kawulamu. Uga saya akeh pandhakwa ingkang ora becik tumrap panjenengan lan Dresana lho. Wekasan perkara kang mangkono iki kang bisa ngucemake wewisik ulun sarta nyuremke kasatriyanmu Janaka. Oh nanging menapa pangandika Paduka lajeng Pangeran Arjuna sabda pangandika Paduka dhateng Pangeran Arjuna landhep kados bajara lungit satemah seperat Pangeran Arjuna nilar ingkang putra. Duh Rama badhe kados pundi menjang lairing jabang bayi menika. Duh anakku nduk Tresana lho. Walah ora pati nduga mono. Merga pun Rama iki ewa ya ing pambudi nggih. Ewa ya ing pambudi. Apa ingkang bisa tak lakoni, apa ingkang bisa tak tindakake jer.
uripku iki ana sak ngandhap pepodo padaning Kanjeng Rama Pukulem Sang Hyang Jagatnata. Kowe bakal didadekake geneping Hapsari. Aku nampa dawuh supaya misahke kowe kelawan Panengah Pandhawa. Nggih. Apuranen pun bapa ya nggih. Anakku Dewa kang maha adil, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang? Kula menika tiyang sepuh ingkang kados pundi? Aku ki wong tuwa sing kepiye? Jeneng anak mono arep omah-omah mangun bebrayan. Lah kok keduga tak wigarake, tak pisahake. Oh, terus ana menyang endi paranmu, Ger? Menyang endi paranmu? Aduh. Dewa, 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 Dewa. Ana pangarep-arep malih datan wonten pangajeng-ajeng malih Tyasira Risang Bathari Dresana mesti nilar guru lagi kamangka nggadhahi kewajiban bobot jejabang bayi pitung candra yuswane. Kocap ingkang pun miling-miling gegana nenggih Dewa ingkang Hyang Surdaya nenggih Sang Pandya Bathari Durga. Kocap marpeki lanung jiwaning Sang Bathari Dresana kagiat kadur wekasan. menungso padha ora tata. Ejuh jagat pangestu para. Kanjeng Ibu, apa? Wah, lan iki sing kula antu-antu rinten panteraning dali, dalu. Putri ingkang nyata Sulistya ing warni.
Tobat nganti celat nggon ngomong waduh sangka kaslak bombong ing manah kula Ibu Betari. Iya, inggih. Kakang Mbok. Po. Waduh, oh ya pramila ben leres Kanjeng Ibu. Piye nggih bener kepiye? Iki ingkang Mbok Jangka, iki ingkang Mbok Gayo. Nggih, lakar kasinggihan mekaten. Iya. Leres ujaring para kaki-kaki sami ngendikaken, sami nyebataken bilih ayu-ayune wong wedok menika nalikanipun bobot. Waduh. Aduh. Nyawang wong wedok lagi mbobot kok ketok pamore, ketok le mencorong sumunar tejane. Ora iki Durjana iki padha arep ngopo? Lho aja banget nggonmu. Nyenyamah nggonmu ngias marang noting tunggal Malaya. Prabu Dewa Serani. Kanjeng Ibu, apa? Kula aturi sumingkir yen saking papan mriki. Mindak paduka dados obat nyamuk. Obat panjenengan kono dipenake ya, Nger. Iye. Wong ki arep kasembatan panjangkane. Apa wae dilakoni? Oh, lak nggih ngaten kedahipun ngaten. Iya. Kowe wong lanang ora mikir. Wong lanang babar pisan ora duwe petung. Ngerti kanane wong wadon lagi mbobot. Monggo wis 7 sasi. 7 candra ya semane kok ya meso arep digonjak. Lho digonjak enak. Wis mataun-taun aku ki metresna karo kowe lho. Ayo tampanono katresnanku. Ladenono berantaku kasrakku macelu aku kepengin nyanding garwa kelawan kowe. Ayo gage. Gage ucul. Kakang Mbok. Sawangen to, sawangen pasuryanku. Bagus aku mbane janoku bagus aku. Iya. Ora sudi ora pojo-pojo aku ngladeni karo kowe. Wong lenang murang tata. Ngrebut garwane wong liya. Lho, gagah-gagahe wong lanang. Baguse wong lanang kuwi nek wis kasembatan ngrebut teke kancane. Kakang Janaka kuwi iki kancaku, Kakang Janaka kuwi memitran wis suwe karo aku. Ayo manuta, aladenana berantaku ora sudi. Ate. Halo babu. Ngabdi kepatihan kuku sinuwun Dewa Serani kula nyadong dawuh. Wah, lak parah. Padyaba kepiyake. Nggih. Kare kalampit burung katimpul gajah gelar singa barok. Aku wis kedanan tenan karo Kakang Mbok Dresana lho. Lah teng pundi? Kae mlayu ayo dibujung bareng-bareng. Oh, ha monggo. Oh. Ayo babu. Sini kan.
Dimas Antasena. Heeh. Nyandhek marang lakuning para lancur Pandhawa. Kowe bakal mlebu ning wewengkon Kayuwangan Suralaya. Iki sing dituju ora Suralaya, Kang. Lho, banjur ngendi Dimas? Sing Taman Dauru sing geger kuwi Kayangan Suwarga Dahana. Mula awake dhewe ngenteni ning kene. Iki papan jenenge Repat Kepanasan. Repat Kepanasan. Heeh. Sampeyan rak ya mesti kelingan nalika sampeyan dijedi ning Kawah Candra-Dimuka, sampeyan lair ya perang karo Ratu Buta Gergasi. Jenenge Prabu Kala Percana kae. Kelingan to, Kang? Yo, aku kelingan. Ora iki awake dhewe arep ngopo iki Dimas Antasena? Lah kok dadi padha mandheg nggone lumaku ki eneng perkara apa, Dim? Nuwun sewu nggih. Wonten pangandikan napa sing ajeng panjenengan ndikaken? Sik Lek, iki ngene Lek. Mau aku kok brebat-brebet mambu Wadyabala Setran Gandala mayit ki apa kira-kira Kayangan Suwarga Dahana ki kecemplungan wadyabalane Brari Durga ngono apa piye ya? Waduh. Malah kula mboten prayitna ing sasmita. Ah, sampean ki weng kendel kaletak ning batine ora tau diasah. Mula ki kaya aku niki lho meguru. Meguru dateng sinten? Pak Garda. Kae guru apa spiritual. Apa spiritual? Aneh-aneh ora. Kang, ora, Kang. Sawangan. Lah kok kae dadi dampyak ora pangling Wadyabala Seka Negara Tunggul Malaya Dimas. Wah, lah berarti Dewa Srani iki jan gawe kisruh iki arepan. Lah keparengipun kados pundi kula mung kantun nderek kemawon Anggir Antasena. Aku ming manut lho, Dim. Aneng perkara apa-apa aku babune dijawil aku saguh ngundurke. Kae sawangan kae. Weh, lah edan, Kang. Apa? Sawangan kae, Kang. Weh lah. Betari Dresana kae diuyak-uyak kae. Diuyak-uyak karo Dewa Srani sak wadyabalane, Kang. Nek iki nek ora dindhek, mesekke kae Kyai Putri diuyak-uyak wong lenang pirang-pirang. Keparange Dimas Antasena piye? Mak Senjaki, ayo. Petukno sike, engko tak susul Mak Sile. Ayo lah, iya Dim. Dosek. Wah. Wah. Tita bedebah bangsat elek. Ora iki ora pangling iki rasen sakit ta iki. Iki Wadyabala Ndrawati kok celandan tekan Kayangan iki lho. Beh. Wadyabala Tunggul Malaya dasar kepara estu. Sencaki ta kowe? Dasar kepara nyata. Sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra. Prawara Kendra. Benul, betul. Kowe kok ngendhek lakuning Wadyabala nggone mbujung marang Betari Dresana lho.
Kowe kok ngendhek laku ning Purwadu Negara Tunggul Malih nggone arep mbujung lan arep merwasa kelawan Betari Dresana merga ora gelem jauh karo Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Dewasrani. Arep diperwasa, arep ngapake? Arep to ngapake? Arep tak ruda pariperkosa. Piye? Ala ruda pariperkosa. Bareng ngruda paripeksa Betari Dresana lho. Kudu iso mecah sirahe Sencaki. Kelakon panjang kamu dina iki, ha? Cakyak sira
Iya. Parati. Wow. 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 Lo. Wah, kebrobos. Iya. Oh, jeblesne. Jeblesne kowe. Woi. Awas.
Waduh. Asem kuwi. Wah. Sapa iki? Satria Sisiken Anarja. Sapa? Anarja. Hah? Karsarja Anarja budak. Sapa? Sapa bali sapa? Antarja. Pardaya. Subhanallah. Cah dadamu kowe. Wani ngreke kamur kaning Wadya Bala saka Tunggul Malaya. Iki dudu perkaramu kok kowe melu-melu. Diajali ye. Hah? Wah. Arep njajal karo aku apa piye? Apa? Kowe ngomong apa? Oh lambeme umak-umik. Kowe sing budhek ya sok bosok. Ha, pecah dadamu. Kok muni makdung ngene? Pelik. Kadal. Sopo iki? Hah? Sopo perjurit latah? Tetakon karo aku. Dirgapati. Wih. Manungsane cilik kaya ngene kok jenenge medeni. Lho sing penting ki jenenge. Perkara pawakane kaya ngapa ki aku wis manut kersane musuh. Ayo kowe arep ngejak apa? Haya, hut. Ha. Hu. Uya. Hu, ha. Ya, ha. Uya. Duh, Dimas mesti kaneng wang. Sun ke taman leres mara. Wiraswara tibae, Wiraswara. Kuwi ngarep ngunekke kuwi ora muni. Sane bosak. Mesake ibu-ibu Widowati. Widodari. Dirgawati. Wah, nek neng KTP jenenge Sunyah. Lanang apa wedok? Lanang. Neng KTP ku jenenge Sunyah. Karepe wong tuaku mbiyen aku lahir wedok ning jebule lanang, metone lanang. Mula dadine kaya dapurmu. Iya. Benul. Ayo, arep njajal iye. Ayo yo. Oh ayah. Iyo. Ayah.
Raga tuwa, raga tuwa, raga tuwa, raga tuwa. Kowe iso ngalahke Adi Jokowaluya. Sapa sidane arep Adi Jokowaluya mau jari Dirgapati. KTP-mu jenenge Sunyah. Ya wis Aan Rudi Wiratama. Aku ki mbok nang sewengi kok mbrobyas. Arep buka kok aku grogi. Jan. Ming buka aku mandang angel ngejo. Ngecapa kowe? Kowe arep mati dening aku? Sampurnake uripmu. Ngejak jandon tak lateni. Oke. Rumangsane apa? Mati dening aku kowe ya. Awas kowe ya. Haya. Gene rike. Terus Kang. Iya. Men nyambut gawe kuwi sing ning mburimu kuwi Kang. Iya. Bangane sewengi ming video call. Widih, bapakmu padha becik. Ndase atos. Ora arep asmara ndonga. Sapa iki? Wardaya. Wah. Kang, piye Dimas? Ketemu tenan Kang. Apa? Wardaya wah. Apa kowe Kang winastan Pak Cangik iki kowe kuwi? Pak Cangik dengkulmu meloncat kuwi. Bambang Antasena aku. Oh, Bambang Antasena. Heeh. Ayo kowe arep tandang apa? Tandang ana kridane pangripta gending. Komposter. Komposter iki gak apa mesin gawe pupuk letong kae sik. Apa tukang gawe ringan? Komposter. Nah, kuwi. Komposter. Rabok ye. Yo, jajal. Kang, siap-siap watu. Oh ya. Oke, yo. Arek nyoba musuh aku apa piye? Weh, lah aku nek kalah karo diapurmu kewirangan. Oke. Ngantem sithik. Aku karo kowe iki wadyabala arang-arang ketemu ya Wardaya. Iya. Kowe tak punjung ingkung gajah sak. Upamane, iya. Najan aku satriya kowe wadyabala. Iya. Ngantem aku. Begitu kok mana napas iki? Napas apa iki nata tenaga. Ngantem aku tak mungkur ben ora ketok. Mati dening aku. Ngantem apa nabuh demung kowe? Ngantem serune kaya ngono kok. Kurang seru. Oke. Anggepen. Sopo kae? Ndi? Kae. Wah. Wariah karo Parmi. Parmi ki sapa? Parmi ki sing picek. Ana wong tuwa eneng kok sing disungkemi Gambang. Parmi kuwi. Oh. Arep pecah siramu kowe. Nya tibano. Seru iki seru. Ya seru-seru wae. Oke. Subhanallah wa ta'ala. Subhanallah wa ta'ala. Krasa ora patek. Wah, setan ki ngece tenan iki. Nyok ki nyok. Kok telat to? Kudune cek blong, ora blong cek blong. Kudune cek karo blong ki bareng. Cek blong. Oke. Dikasih satu persatu pukulan demi pukulan.
Anda tidak akan langsung pecah sirahnya, tapi bodoh pelan-pelan. Piye? Bodoh pelan-pelan. Gagar otak apa piye? Antosin aku ora ndek otak, ya. Sing seru nek antem. Yo. Apa kaya? Ranjau apa ya kowe mau? Kudu ranjau iki tidak termasuk instrumen. Oke. Perjurit ampang timen to lek ngantem iki langsung kok ora neng tarik-tarikane belas iki. Iki umpama gentenan ngono piye? Oke. Gentenan apa-apa supaya adil para makarta. Ora sok kulino ngono kuwi ora kena nirokke nek kuwalat wis ana walang sangkae. Anake wis tak nehi blangkon dadi wis aman. Oh lambemu. Oleh bales iki? Oleh. Bales nyo. Arep ngantem cengel. Boleh. Arep ngantem dodo boleh nyo. Iki. Oh. Glamber. Lambemu. Bojoku karo aku polaku Gagenya oke. Geger iye, bokong iye iki empuk ning elastis. Wis aku tak ngantem sirah wae wong kowe mau ngantem sirahku bola-bali. Iya, ning marep rono. Oh iya. Karo sedakep. Oke. Piye iki sedakep? Kelemon kok ya koyor grup kok ya kowe iki. Oh iya. Gage kang selak minggat. Yo. Gage kok suwe men aku ki ngenteni ora kok ndang des das des. Ayo sabar to wong antem ki nggunake rasa pangrasane. Aku arep mantak aji sik. Ngampet ambekan. Yo. Ora toto tenak pecah sirahmu tibakno mati. Sing mati aku apa kowe? Aku nek umpama kowe digdaya aku mati. Nek kowe ora digdaya ora gini-gini. Ayo Kang, 1, 2, 3. Lepas parane jembar kubure Kang. Opo? Golek pendemung anyar Kang. Tewas neh kok Kang. Sakake cah mengkap-mengkap ngene sirahe iki. Ayo Wadyabala Tunggul Malaya arep cawe-cawe perkarane. Lancur-lancur Pandhawa, Gatotkaca sing ora trimake untir pecah sirah. Wah, piye iki? Wah, kok kewirangan kabeh iki. Wadyabala Tunggul Malaya ora ana sing mangga mulya. Aduh. Aduh ya. Aduh ya. Lho ngopo kae? Ora ana udan ora ana angin kok yang cuk. Iya. Apa to iki? Iya. Ayo. Ojo. Diar kowe. Aku ngilang tak betrot. Anggepe apa? Rumangsane kok Kang rene Kang. Yo. Resik alon-alon Kang. Yo Dimas. Heeh. Anggepe rumangsaku kok Durga kuwi ora ning papan A ora ning papan B kok senane gawe kisruh. Lho lah iya, lah. Ngesokke dhewe wong tuwa. Iya. Iya Dimas. Kang, kok sik Kang? Apa? Krungu bayi nangis ora Kang? Bayi nangis. Oh. Rungokno sing tenanan. Tenan Kang, rungokno tenan. Aku krungu banget nih.
Kang. Kang. Rungokno. Seko arah kono iya. Rungokno neh. Kang. Apa? Kok bayi dibuang, Kang? Oh, lah bapak mbokne meng gelem enake ra gelem ngopeni. Mesake Dimas kok suarane kok keloro-loro. Sawange, Kang. Saring bawono langgeng. Narabja Kaneka Putra. Perkinsang warudayang Pak Bong, bobolong kali jedhe sapa sing gawe nangka basak dikapyak kari betone lho ya. Iya. Kaneka Putra jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun aja duna dungkap atur kita. Jernyata panjenengan ulun wis ngawuni-ngani saha ulun wis pirsa marang apa kang dadi legetane ati kita. Narada. Ha inggih. Wah, syukur pinake sewu. Mangayu bakca seketijo mira-mira matur sampun pirsa dhateng menapa ingkang kula penggalih lan menapa ingkang gumana musik wonten salabeting manahipun ingkang adipun Kaneka Putra Sidik mangudal-udal. Pramila miturat atur kula ingkang sampun kula aturaken kala wau lumantar batin. Kula suwun dawuh patuke wang pikulun padha wenang paringa dawuh dhateng jasatipun ingkang putra. Inggih ingkang adipun Kaneka Putra. Kulun babar pisan kawedharma ingkang sejati murih. Sumeplang rasing manahipun ingkang adipun Kaneka Putra. Iya. Narada kula wonten dawuh. Ulun mangerteni yen to jeneng kita mesgul manahe merga para dewa utamane Manikmaya ingkang sak geleme dhewe patrape. Inggih. Banjur dawuh ulun mung mangkene. Kadiparan Kulun. Mangerti kalamunta bayi ingkang den kandhut dening Bathari Dresanala sak mengko wis linahir ana ing jagat. Waduh. Mangka yuswanipun nembe Sabta Candra utawi 7 sasi mekaten Kulun. Iya. Kabeh iku mau dumadi merga sangka anggone Bathari Durga ingkang merwasa kelawan Dresanala. Inggih. Banjur bayi iku mau bakal dilebur ana ing kawah Candra Dimuka dening Bathari Durga. Nanging Narada kula wonten dawuh jeneng kita mboya perlu kuwatir amarga panjenengan ulun wis minta sraya satra ing Randuga Malaya iku Bambang Antasena senajan to panjenengan ulun mboya dawuh nanging panjenengan ulun iki bisa gawe lakon jeneng kita Narada mung cukup nyawang sarta maspaosake kahananing kayewangan saka kaduhan bayi. Narada kaget banget manah kula niki wah lak dadi kados mekaten kauntanipun. Lajeng kados pundi kantoripun bayi mengke menawi badhe pun lebur wonten ing kawasan Dimuka. Wis jeneng kita mboya perlu kuwatir. Yen mangkono ayu ulun kandi. Nyawang kahananing jagat mercapa daya jagat tribawana. Inggih mangga kula dherekaken. Bagi kuping batu itu buat anaknya Janaka. Gila nih menungso wujudan kaya ngene. Iya tak lebur mati jeneng aku kowe. Cilik. Oh alah Durga. Niken. Menungso ratatan tututane mesake tak ayo maneh bayi iki.
didusi nggon lava. Nek ora mergo bayi ampuh iki, wah, iki anake Paman Janaka iki kamangka. Anake Betari Dresanala. Wo lah Durga arep nemoni lakon apa kowe ya? Bocah iki tak kelomotane, tak olesane. Nganggo banyu sungutku, teges iki tak dusi banyu gege mendang dewasa bocah iki. Tangin tangin tang tung tangin tangin tang tung. Soi lho. Turas dagelan kok. Oh lah sing gedhekke aku mula ya dadi lanyap kaya ngene wong nek Paman Janaka ki luruh wonge. Mbokne iki ya aduh keceplosan. Kowe sapa? Aku to. Iya, aku iki kakangmu, Dik. Kakangku? Heeh. Jenengmu Mas Antasena. Oh, Mas Antasena. Heeh. Jelukun aku Mas. Oh iya Mas. Iya. Loh, aku sapa kok iki apa iki molat-molat kobar. Iki jenenge Neraka Jakanam. Ya Kang Winastan Kawah Candradimuka. Oh, mbok kae pitike ditulungi. Iya. Aku ro karepmu nek kae pitik kon nulungi ndak selak digawa bar sidin to. Iya. Karo si Klimen. Oh, kowe iki Mas Antasena. Heeh. Lah gek aku ki sapa? Ya, kowe nek arep ngerti jenengmu. Iya. Kowe iki bar lara, ngono. Kowe agi wae lair, tur lairmu ki lair lara. Dadi kowe ora ngerti kowe sapa, kowe iki tak gedhekke, tak klomoti, tak olesi banyu sungutku kuwi temah kowe dadi dewasa. Ngono Mas Antasena. Heeh. Anjur jenengku sapa ya, Mas? Ah, kowe iki urung dijeneng. Iya. Kowe tak jenengi gelem ora? Iya. Tak jenengi gelem ora? Iya, gelem-gelem. Ning sak karepku leh kon jenengi. Iya ora apa-apa, ora apa-apa. Heeh. Tak jenengi Anung piye? Ben kowe iso Anung. Heeh, tak jenenge Anung piye? Ketoke kok kuwi jenenge wong ngantukan. Cen ngantukan. Jenenge Anung Supardi kuwi ngantukan. Anggere tunggak monem ayo sing rukun wis cep. Ngraga Sukma terus sapa-sapa diinjen. Tak keplak lho kowe Mas. Aku moh nek jenenge elik jenenge. Tak jenenge Jaya Karneli wis. Sapa? Jaya Karneli. Jaya Karneli. Waduh gagah tenan jenenge. Kandhani kok. Wis. Ning kowe anu piye? Kowe tak aku kadang tenan kowe tak aku adik kandunge Antasena nek kowe gelem nuruti apa sing dadi kekarepanku. Kekarepanmu apa? Ah, kowe delok kae ning dhuwur kae. Endi? Dhuwur kae. Kae ning wong wedok kae. Endi wong wedok endi? Kae lho sing untune dibethek kae lho. Lho, udu sing medak-medok kae. Udu. Lah nek sing untune dibetheke ya gaweane medok kae. Tak keplak tenan lho kowe Mas. Sopo kae? Kae jenenge Betari Durga. Oh, Betari Durga. Heeh. Nek kowe pengen tak aku kadang tunggal kandung tunggal apa biyung karo aku, iya. Kowe metu ana kae sing jeneng Betari Durga kae petuk ana. Nek aku wis metuki Betari Durga, ha kowe omong nang Betari Durga. Betari Durga, aku nyidam kawuran, pokoke nek ora kelakon panjangkaku aku trima mati nglalu, ngono. Lho,
Nyidam apa? Ah nyidam pengen digendong Betari Durga ning mapane ning Kesemekan. Apa? Kowe nyidam kepengin digendong karo Betari Durga kae ning le gendong ning mlebu ning kon Kesemekan. Gendong arep. Kesemekan ki apa? Tamangi. Oh, kuwi ya. Aku rung tau weruh bentuke. Makane kae tok nggo ajar titis-titisan. Iya, Mas. Ya, kowe Jaya Karneli. Apa Mas Antasena? Budal. Oke. Didikanku dadi tenan. Budal. Weh, ampun. Sapa ana bocah mbranyak masemone munggah ning Kayuwangan. Takon karo aku Jaya Karneli. Tobat. Jaya Karneli babar pisan ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh ning atase ulun iki dewa kok jeneng kita ora basa. Basa? Ya. Apaan itu? Apa ya? Tobat. Iki bocah apa? Bocah apa tobat. Basa ki apa? Aku omongan ki ya wis kaya ngene iki. Apa kowe sing jeneng Betari Durga? Iya, Pak. Dasar para nyata, Pak. Tobat. Kowe Jaya Karneli? Heeh, Betari Durga iya. Ana wigati apa methuke karo aku? Walah, Mas, aku kok isin aku. Ora apa-apa enak. Oh iya. Sida ngomongan batin. Betari Durga, apa? Yen aku oleh blaka suta karo kowe, iya. Aku duwe pepinginan yen to pepinginanku ingkang tak jaluk kowe ingkang minangkani iki mengko ora kasembatan, aku trima mati nglalu. Tobat Jaya Karneli, iya. Kowe duwe pepinginan apa? Ora usah kukur-kukur. Iya. Bingung aku. Aku kepengin mbok gendong. Kepengin tak gendong? Iya. Iya yen mangkono ya. Bapak-bapak mesake bocah kowe bayi wingi sore yen to ora kasembatan panjangmu kowe arep mati nglalu Jaya Karneli iya. Ya gageng ini tak gendong. Ora kok gendong biasa, ora kok gendong mburi, gendong ceglek ki ora. Lho banjur gendong sing kepiye sing mbok arepi? Aku njaluk tok gendong ning gendong nganggo kesemekan yu. Apa? Aku njaluk kok gendong. Balenono. Aku njaluk kok gendong ning olehmu gendong nganggo kesemekan. Apa? Apa? Kowe muni piye kowe mau? Kowe muni piye kowe mau? Baloban bocah gilane. Piye apane? Wis oleh poin urung. Malah melayu gila kok. Bengok apa? Melayu kami gelan bocah gilane. Waduh ya. Ngene ya Li. Apa? Li Jaya Karneli. Oh iya. Ngene. Pokoke bakune kowe kudu kasembatan digendong ning kesemekane Betari Durga. Ngono Mas. Iya. Nah ora aku pokoke moh ngaku kowe kadangku. Waduh, repot iki. Gelem ngono ora gelem ya wis. Apa kelakon nek kowe ora tak aku kadang kowe urip lontang-lantung dhewe ning jagat ora ning kancane, ora ana sing kenal kowe, ora ana sing gelem nang kowe. Jaba Mas Antasena.
Kakarmu Betari Durga diuyah. Nek ora kecandak, Ayo kudu kecandak kaya nyandi playune nanti parane kudu diuyah. oh iya, manut aku dawuhmu, Mas. Dewa bola-bali wis bola-bali kowe gawe keluputan kowe. Aku ki ngerti legetane atimu janjane kowe sengit karo aku ning sing arep paten iki bendaraku para Pandhawa. Ya apa ora? Ngaku pukulan. Halah. Sidam sekaring bawana langgeng Betari Durga pukulan kula nyen senjata pitulung pukulan kula nyen senjata pitulung kula nyen senjata pitulung kula nyen dipun tulungi pukulan kula nyen beto pukulan Durga jeneng kita kenapa kula nyen senjata pitulung wedhus mau tak unek-unek meneng wae mbasa begitu bojone sing merangguli terus omong sak kelimah rong kelimah dewa iblis Kakang Semar apa menika garwa kula Risrti kula nyuwun senjata pitulung kula matokan kula dipun bujung trewuj dipun lare nem-neman ingkang nyidam kawan pengen pun gendong mawi kesemekan kula apa dur piye Durga ya Sumarmo Durga wonten bocah naminipun Jaya Karneli terus piyambakipun nyidam karena mawi mboten kasembatan kegayuhanipun luwung boyo mati nglalu pengen ngopo pengen pun gendong dening kula gendong apa digendong wae gendong niku nyuwune tenggen kesemekan pengen aku tapi tulung kono dilabuhi kono mun tak omongi okeh-okeh rata rungokke begitu bojomu sing ngomong tapi ning sakarmu nek arep dadi dewa ora nyawiji lati lan pakartimu Durga wonten dawuh ulun singetake ning Lembu Andini inggih piye napa niki laring kang namipun Jaya Karneli takonono ora mengko sikik apa jeneng kita ku ngaran Jaya Karneli wola wasis waskita ing Esti kowe lancip panggraitamu sapa kowe ulun Bathara Guru iya jeneng kita Jaya Karneli iya sing mburi sapa kowe kaya totok uwak totok ndasmu Semar. Sapa? Semar. Ya, apa kowe sing aran Jaya Karnaval? Jaya Karneli pecah sirahmu lho kowe. Pecahan. Tak pecah isine meng 5000. Bathara Guru kowe, dasar kepara nyata ulun Bathara Guru jeneng kita mboyan duweni Subasita. Iso Subasita kowe Subasita mau-mau. Wolah. Yancuk. Kae ngopo kae Semar kae ngopo kae? 100 wae kowe sesuk. Ora ngerti awake lagi lara kok.
nyelangkrak sak nduwuring tenggak. Ayo, aku reti Betari Durga tok singitke ning nggon jero sapi. Ana wong kok didelikke nggon weteng sapi ki apa ya tumon. Jan bener. Betari Durga ki didelikke nggon sapi. Nek kowe iso nuku sapine Betari Durga dadi duwekmu. Tapi ana syarate. Syarate apa? Semar. Iki kudu tok pateni sithik. Sapa? Bathara Guru iku kudu tok pateni. Oh, ya manut aku. Kakang bejengan. Mati kowe. Mas, apa? Betari Durga ki didelikke nggon sapine Bathara Guru, Bathara Guru minggat ora tak pateni. Lho sing aku materi Bathara Guru sapa? Iki tugu proklamasi iki. Anan sinten iki sing nemu sinten? Aku. Oh ya bener. Mon lumrah. Sing nemu kocluk dadine kocluk cae. Oh, kowe kenal karo Mas Antasena? Ah ki tepang no. Kenal karo Mas Antasena? Kenal. Lho. Kenal. Pernahe apa nek kowe karo Mas Antasena? Niki Mbah Buyute. Dadi niku buyut kula. Kang Mas Antasena niku lambene Oh ya. Piye iki, Mas? Diuyak sak kecandake. Mergo Betari Durga ndelik ning gone Bathara Guru. Iya, Sing tau yak genten Bathara Guru. Ngono. Heeh. Budal kapan? Ha saiki no. Yo. Iki. Le nemu teng pundi niku wau? Nang kawah. Anak sinten? Ngomong iki. Pripun? Anake. Mosok. Iki kok ngene ora percaya yo, delok yo. Nggih. Ayo tutu bareng-bareng. Ora pati ndugamono. Yo tututi bareng-bareng yo kae arep kaya ngapa sambunge nglakon. Nggih kok kula derek ngene lho.